Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tepang malih kalih kulo Bu Ulfah. Dinten menika kulo badhe mau cerita ingkang judul Kaendahane Pantai Ria Kenjeran. Salah sijine papan rekreasi alam ing Surabaya sing kerep ditekani dening para wisatawan yaiku Pantai Ria Kenjeran. Yen dina Minggu akeh para wisatawan sing padha rekreasi menyang Pantai Ria Kenjeran. Objek wisata sing bisa dideleng ing kono yaiku kaendahane banyu segara. Kajaba ndeleng kaendahane banyu segara ing Pantai Ria Kenjeran uga wis dijangkepi anane panggonan kanggo dolanane bocah-bocah cilik sing diarani arena mainan anak. Ora mung papan dolanan kanggo bocah-bocah cilik wae, nanging uga disediakake panggung hiburan sing saben dina Minggu mesti ana acara hiburane. Mulane sing rekreasi ing Pantai Ria Kenjeran iku ora mung bocah-bocah cilik, nanging wiwit saka bocah cilik, nom-noman, nganti wong-wong sing wis sepuh. Ing lokasi wisata Pantai Ria Kenjeran uga disediakake maneka warnane souvenir barang-barang sing digawe saka hasil laut. Sakliyane iku, uga akeh panganan khas sing asale saka iwak segara kang diolah dadi maneka warna jenis panganan. Sapa wae yen ing Surabaya ora menyang Pantai Ria Kenjeran, rasane kaya-kaya durung jangkep. Menika cerita saking kula, mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.